tekan daerah Tengaran macet kaya ngene iki kan sore ya apa truk-truk kuwi padha metu di macet. Ya aku liwat ngisor sik nganti tekan Bawen kok Bawen lagi ngetol. Nah mau aku mlebu tol Bawen terus iki aku exit tol Kaliwungu soalnya omahe iki cedhak kuwi Pondok Pesantren Modern Kendal kuwi sak mburine. Jadi aku exit kene. Nek exit tol Kendal kuwi engko aku dadak muter bali ngetan meneh. Nek kene iso ngulon langsung. Iki wis mlebu gang omahe. Yo gang omahe rada sempit ngene iki. Jadi mau mlebune ya rada angel. Kudu perhitungane kudu tepat. Nek ora ya masrok gasrut. Iki barang-barangnya wis tak lebokke mobil engko gek ndang mulih meneh. Iki muli aku full tol nganti exit Karanganyar. Yo manut sing penumpange arep ngetol terus oke, liwat ngisor ya oke. Singkat cerita wis teko ngomahe iki barang wis tak dukke kabeh. Yo karo sak rokokan terus aku pamitan mulih. Yo sekitar bengi jam 11-an iki.